anak ini telah dimuliakan oleh Allah di dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita ingin akan dimuliakan oleh Allah, maka kita harus belajar mengikuti menapak tilasi beliau-beliau yang telah berjuang dengan sungguh-sungguh tanpa pamrih. Mila para rawuh, para bapak, para sederek ingkang minulya. Bagaimana supaya kita dikenang sejarah kehidupan kita sebagaimana beliau-beliau yang telah mendahului kita. Setunggal ulama sepuh dawuh nalika kula siyen ngaos Al-Hikam. Al-Mukarram Rama Kiai Ahmad Asrori Al-Ishaqi niku dawuh nalika ngaos hikam niku sederhana nasihatipun. Monggo para rawuh, para bapak, ibu-ibu kula panjenengan derek borongan kemawon. Nalika panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Ahmad Asrori dawuh, kula panjenengan dipun utus derek borongan. Setunggal santri niku tanglet, Kiai maksudipun apa Kiai? Panjenengan dawuh supados kita niki santri-santri dikongkon melok borongan. Lajeng Kiai niku wau dawuh dipun tamsilaken wonten setunggal tiyang ingkang dodolan buah. Wong iku nek dodolan buah nek didol borongan sing api-api payu, sing bosok-bosok ya payu. Mergo nek dodol borongan. Tapi nek enten tiyang dodol buah didol ijen-ijen para sing api-api payu, sing bosok-bosok kira-kira payu napa mboten? Payu napa mboten? Mboten para. Nek gak payu sing bosok ditekek pundi? Dibuang. Lah kula panjenengan iki wong sing bosok kabeh kakehan dosa. Kula panjenengan bosok kabeh kakehan dosa nek gak gelem melok borongan kumpul para habaib, para kiai, para masyayikh. Mboten payu kula sampeyan iki. Al-Mukarram Allah yarhamu waliyun min auliyaillah kula niku akrab kalih Gus Idris Pasuruan, putrane Romo Yai Hamid Pasuruan. Mbah Hamid niku nalika tasih sugeng Gus Idris niku dawuh cerita. Mbah Yai Hamid Pasuruan niku nalika panggih kelawan Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul Pasuruan. Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid niku digandoli sarungi, digandoli jubai, kalih nangis muwun Mbah Hamid Pasuruan. Mergo napa? Kepingin oleh barokahe Habib Soleh Tanggul, kepingin dikumpulno para wali-waline Gusti Allah. Niku Mbah Hamid Pasuruan sampai nangis-nangis pengen dikumpulno wong bagus-bagus, wong soleh-soleh, para wali-waline Gusti Allah. Niki Mbah Yai Hamid kelas wis terkenal waliullah. Tapi insyaallah Kiai Nur Hamid nggih mekaten ugi insyaallah. Namine mawon sami Pak. Padha Hamid insyaallah waliullah insyaallah. Boten waliullah nggih paling pol wali-wali daya lah ngoten ta. Ditambahi warhamhuma. Bila para rawuh kula panjenengan makempal menika melok borongan. Salat jamaah melok borongan. Hadir majelis taklim melok borongan. Donga bareng-bareng maca Yasin, tahlil, sholawat, dzikir macem-macem melok borongan. Terakhir mangke donga badhe bakal dipun pimpin Al Habib Ali Ibn Idrus Ibn Aqil. Beliau alumni saking Hadramut Darul Mustafa, murid saking Al-Alim Allamah Ad-Da'i ilallah Al Habib Umar Ibn Muhammad bin Salim bin Hafid, yang saat ini beliau ulama besar, sering datang ke Indonesia. Kita akan dipimpin beliau melok borongan. Kanjeng Nabi dawuh sinten kemawon hadir datang setunggal majelis, kumpul wong 40 mawon. Mila salah setunggal saking jamaah 40 niku wau pasti oleh Allah akan diangkat derajatnya sebagaimana para wali-wali Allah. Maknane wonten ingkang dipun kabulaken donga. Nek
kula panjenengan ndonga dhewe para rawuh. Delok model potongane kula jenengan iki mboten patek duwe potongan. Donga mandi niku. Mergo bosok kabeh kakean dosa. Tapi nek melok borongan insyaallah salah setunggal di antawis kula panjenengan ingkang rawuh mesti wonten dongane ingkang makbul. Kenging napa Gusti Kanjeng Nabi perintah kongkon salat jamaah. Mergo datang salat jamaah niku wonten istilah borongan, ada subsidi silang para rawuh. Ada subsidi silang di situ. Nek imami takbir Allahu Akbar maca Fatihah, maca surat khusyuk, rukuknya khusyuk. Ada satu makmum yang tidak khusyuk, maka takbir Fatihah, surat, rukuknya imam yang khusyuk menutup makmum yang tidak khusyuk. Setunggal makmum sing khusyuk nalika sujud, lah kok dadak imame waktu sujud boten khusyuk. Makmum sing khusyuk angsale sujud niku wau para rawuh kangge nutup imam sing sujude boten khusyuk. Sehingga kuwabeh sak masjid salat jamaah dihitung khusyuk kabeh. Mergo napa? Barokahe borongan. Mila saking menika para rawuh kula panjenengan setiap tahun ngawontenaken haul. Kula panjenengan melok borongan. Mbok menawi kula panjenengan sing urun banyu sak gelas, sing urun sego sak piring, masjid nggih ngoten sing urun pasir sak sendok, semen sak sendok paribasan. Nun sewu para rawuh. Krana melok borongan kuwabeh bakal diterima karo Gusti Allah. Aja cuma amin tok Pak dibuktekno niki masjid durung dadi-dadi. Para rawuh ingkang minulya. Ayo dipikirno bareng-bareng. Bismillah sak mampu-mampu. Mila saking menika masjid peninggalan simbah-mbah para masyayikh kula panjenengan. Insyaallah sepindah malih kula panjenengan yakin muassis masjid menika simbah Kiai Sambiyo, simbah Kiai Khairuman lan sak terusipun. Sak menika sampun mendapatkan janji Gusti Allah. Jerih payahnya sudah dibalas oleh Allah dengan surga. Mila sak menika kula panjenengan sareng-sareng melalui peringatan haul tahunan menika kula panjenengan sareng-sareng ndedonga dhateng ngarsanipun Allah taala mangke waosan tahlil bil ikhtisar ditutup kelawan donga dipun lajengaken kelawan mauidhah hasanah. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan ingkang dateng ngajeng tengah buri paling pojok kuwabeh mugi-mugi amalipun dipun trami dening Allah taala. Sebab kerawan kula panjenengan setiap satu langkah demi satu langkah kaki kanan diangkat derajatnya oleh Allah 1000 derajat setiap satu langkah. Begitu kaki kiri melangkah hadir datang majelis borongan dalu menika kula panjenengan bakal dipun sepunten dosa-dosa kula panjenengan setiap satu langkah dosa kula panjenengan dipun sepunten 1000 dosa para rawuh. Napa malih kumpul para habaib para masyayikh kula panjenengan pun ngantos ragu malih. Insyaallah doa-doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sepindah malih kula panjenengan ingkang rawuh sedanipun sedaya hajat-hajat kula panjenengan tansah dipun kabulaken dening Allah taala. Kehidupan anak istri rumah tangga kula panjenengan tansah dipun tata langsung dening Allah taala. Mugi-mugi anak istri, anak putu dzurriyyah, keturunan putra putri keturunan kula panjenengan sedaya tansah dipun dadosaken putra putri ingkang saleh salehah, taat dhateng ngarsanipun Allah, taat dumateng Gusti Rasulullah, taat dumateng tiyang sepah kalihipun di mana saja berada senantiasa menunaikan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasidin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إن
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Alhamdulillah para rawuh Bapak Ibu ingkang minulya kawula panjenengan sedaya sampun nderekaken sedaya maos tahlil maos sholawat lan sak pinunggalanipun. Mugi-mugi sedayanipun menika tansah dipun terami dening Allah taala, dipun hadiahaken dumateng almarhumin wal marhumat, khususipun para masyayikh, para kiai sesepuh kula panjenengan yang insyaallah kita akan dikumpulkan nanti bersama beliau-beliau di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan warga Bilangsari umumipun menika mboten sanes, semuanya adalah saudara. Tidak ada orang lain. Seluruh dari ujung ke ujung Bilangsari niku dulur kabeh para. Mangkane ayo bareng-bareng kula panjenengan bersatu padu menyatukan hati, menyatukan fikir satu langkah ke depan nderekaken tindak lampahipun para sesepuh-sesepuh ingkang sampun dipun paringaken contoh dumateng kula panjenengan sedaya. Sebab napa para rawuh dadi wong penting dateng donya mboten tentu datang akhirat dadi wong penting. Orang penting di dunia belum tentu menjadi orang penting di akhirat. Bahkan tidak menutup kemungkinan orang yang dianggap remeh-temeh di dunia, dipandang sebelah mata di dunia, ternyata di akhirat jadi orang penting. Mila kula panjenengan sareng-sareng mangke nderekaken sareng-sareng mendengarkan dengan seksama mauidhah hasanah ingkang badhe dipun sampaikan Al Mukarram Romo Kiai Haji Nur Hamid ingkang mangke dipun sempurnaaken dumateng panjenenganipun Al Habib Ali ibn Idrus ibn Agil, dipun sempurnaaken kelawan donganipun sepindah. Kula panjenengan sareng-sareng nata manah kula panjenengan kanthi estu kanthi yakin bilih kerawuhan lelenggahan kula panjenengan sedaya dipun pandang dening Allah bi ainir rahmah dengan pandangan kasih sayang, sehingga sedaya napa ingkang kula panjenengan usahaaken dipun terami dening Allah dadosa amalan sholihan makbulan indallah. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi sedanipun menika sesarengan kelawan hidayah saking ngarsanipun Allah taala. Wal afu minkum hadanallah wa iyyakum ajmain waffaqanallah lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu tamu undangan ingkang benten sampun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kala wau ingkang maosan tahlil saha kenalan saking panjenengan Ibu Romo Kiai
Haji Masrur Malik MA ingkang sampun kalambang mugia nambahi manfaat dhateng kita sedaya ahli garatul alamin. Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dene adicara angka gangsal meninggi pitutur luhur utawi mau'izatul hasanah ingkang angka sepisan badhe dipunaturaken dening panjenenganipun Romo Kiai Nur Hamid. Dumateng panjenenganipun kawula sumanggaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi ja'alana Allah wa iyyahu minal a'idin wal faizin. Wa adkhalana min ibadika sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-qail fi qoulillahi ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al khayta wal 'afina 'anil nas. Innallaha yuhibbul muhsinin. Wal ayat mabadu. Hadratil muhtaramin para alim, para ulama, para habaib yang sangat berhormat, khususipun Syekh Al-Habib Ali bin Al-Idrus yang sangat berhormat. Panjenenganipun Bapak Kiai Makhrus Malik ingkang sangat kula mulyakaken, sedaya para masyayikh sesepuh kawula, guru-guru kawula ingkang sangat kula mulyakaken, khususipun Gus Masjid termasuk putranipun rencangipun guru kawula, termasuk abahipun almarhumah panjenenganipun Imenika Kyai Gus Khatib Yasin sering dipunceritaken, termasuk rencangipun kelaten kula sebagai muridipun sangat termasuk saderengipun kita melangkah wonten masyarakat gak lepas dari guru kawula yang sampun Gus Masjid ingkang sangat kula mulyakaken, palik-palik kawula, palik ihsan, palik bas ingkang sangat kula mulyakaken dening keluarga besar ingkang tercantum para masyayikh wonten ing Desa Bilangsari, Bilang Gede ingkang kula hormati. Ini sepuh-sepuh Bapak Kepala Desa saprangkatipun ingkang minulya, kanca-kanca seperjuangan fi kalimatillah ingkang sangat kula mulyakaken, Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lahirake syukur limpahan rahmat taufik hidayahipun saha maunah. Saat menika ingkang kita raosaken anugerah ilahi rabbiyah
insyaallah benjangipun gendolan kalian para masyayikh wonten ing desa dusun Pilangsari desa Pilang Gede menika. Granten wonten ing pawewan menika termasuk mbah-mbah kawula menika para masyayikh insyaallah bisa dipertanggungjawabkan bidang wonten kesanipun Allah. Kula hanya sekedar dipun triosi kalih keluarga para sepuh, termasuk kula andil bilih ibu lari-lari saking kenep putranipun Mbah Abdurrahman keluarga saking Pilangsari bilih pokoknya para ulama para kiai balen termasuk kecamatan niko kata sangat ingkang saking desa Pilangsari termasuk urusan keluarga menawi sekabupaten Bojonegoro menawi sampun kawula kempal para masyayikh kula namung andil kemawon ternyata kecamatan Balen kemawon genep perjuanganipun boten lepas saking Pilangsari termasuk Hulu Ngantulan juga saking Pilangsari Blaklu Suwaloh Balen nek pedurut sedaya kempal menika keluarga masyaallah niku termasuk anugerah ilahi Rabbi kagem kawula sebagai penghormatan ngapunten bib mangke menawi wonten hal ingkang mungkin kirang niki cakir pas apa ingkang kula aturaken lanten termasuk sempelan dherekaken andil diutus kalian Pak Lik tetep kula sendika dawuh. Ya mugi-mugi napa ingkang mangke kula aturaken dadosaken boten guri datang palik-palik boten guri para masyayikh keluarga tapi ngapunten mangke wonten pasipun menika fadl saking Allah menawi wonten kelintunipun sanget saking pepeko kawula keenggeresan kawula nyuwun gunging pangapunten dhateng panjenengan sami. Mugi-mugi pertemuan ingkang saya menika dadosaken ridhanipun Allah sesuai harapan kula lan panjenengan sami. Insyaallah yuksarul mar'u ma'aman ahabbah. Kita akan dikumpulkan dengan orang-orang yang kita cintai. Allahumma amin. Tapi kalipun selawat salam kita aturaken dhateng Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaranipun kita dherekake contoh-contoh yang baik. Langkung-langkung dalam pertemuan menika mengingatkan kita insya Allah mencari tendensi mangkenipun kula jenengan sami leres panjenenganipun Kiai Haji Masrur Malik termasuk nyampeaken pilih kita termasuk kurang pas kathahipun lampah-lampah ingkang boten leres tapi menawi sampun rombongan muga-muga termasuk kula jenengan sami kitut rombonganipun para masyayikh diterusake para kiai para ulama ngantos dumuginipun Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tiba ajaranipun mugi-mugi kalebet dados golongan umatipun yaumul kiamah ansal syafaatipun nambah keberkahan iringan doa Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngapunten teman-teman lembaga dakwah dan Bojonegoro termasuk kata sangat sing rata-rata niku sang kecamatan Bali mau sing pinter-pinter aku niku. Kecamatan Sukosewu pecahan saya kecamatan Kapas entenipun kula nggih. Namun sebagian kidul niku rontok-rontok wong iki nakal-nakal piye. Untung kula niku ndherekake badhe pun sampaiaken ya Haji Masrur wau sapunipun dipun sampaiake bilih daya kenging daya Hamid Pasuruan guru kula Kiai Yasin Al-Mafrulah iku ngengeke tapi sejarah kula boten dipun paring wertos cung sumben nek menawa aku wis kapundhut guru-guru sing gone pondok pesantren Dendu
Huda usahno suwane kene termasuk ziarah kene makom Mbah Hamid. Boten lepas setiap tahun kanca-kanca menika kanthi ziarah wonten makom Mbah Hamid Pasuruan Al-Musula. Niku boten sejarah, boten diemotke, boten diterangke, tapi kula nderek-nderekke kanten napa ingkang dados aturanipun tatananipun guru kawula ingkang dipun sampaiake dhateng kula sak kanca Huda. Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, rontok canggung kula biasanya rontok bebas, tapi niki guru-guru kawula ngapunten Bib, Masya Allah suatu anugerah untuk Habib. Nggih kula piyambak berbagai acara sering kula rawakaken para habaib sebab niku secara parek kalian Allah Subhanahu wa taala, termasuk parek dhateng Nabi kita Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganduli para habaib insyaallah selamat dunia selamat akhirat. Dalam pertemuan wonten habaib insyaallah anugerah ilahi Rabbi pertemuan menika ditenggo kalih malaikat. Amin. Panyuwun kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Muga-muga masjid tentang wujud dan berkah dan insyaallah tercapai harapanipun. Allahumma nikmati ya kula gumun gone wong agama tapi masjid iki ra dadi-dadi. Ya kados ngeten iki lungguhan anut mawon iki tingkat 2 gak kaprah megahe. Tapi biasanya gone wong rontok ngerti ngono iki ya biasane rontok sendat-sendat. Nek kula riyen kok teng iki ya kok ya ngoten samangke ya kok utuh. Ngoten berarti diri wonten peningkatan. Tapi Pak Lurah wau nyampekno disanggup kok. Muga-muga mungkin ke depan masjid ini lebih menyejukkan untuk tempat kita ibadah, untuk sujud kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sadar bilih kita sedaya wong sing bosok kalau dipun sampaiake. Dan sami-sami kita sadar wasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Agi-agi kula jenengan sami cepet-cepet nyuwun pangapurane Allah. Tasih dipun paring kesempatan hidup. Lan agi-agi kula lan panjenengan sami nuprih swarganipun Allah. Kesempatan nek asline kula jenengan sami termasuk nek ningali niki kawontenan para masayih kita kalau samonten nami-namine mawon sampun hebat-hebat. Nandane orang itu hebat. Padahal kalau samonten dalu sangat mestine desa kawula mriku rata-rata wong sepuh-sepuh mesti duluan iki jenenge mbok Suro, Benggolo, mbok Suro Kromo ngoten rata-rata. Tapi kalau samonten sampun naminipun Khairuman, Mbah Yusuf, Mbah Yai Sodi niku termasuk hebat. Hanya sekedar kula niku diparingi wertos kali Pak Bas, Pak Iksan. Tapi menika kula yakin bahwasanya orang-orang yang hebat termasuk dari Pilangsari. Bilih kawontenan kula lan panjenengan sami pun kempang yang punya madrasah, yang berpegang masjid, yang berpegang diniyah dan berpegang pondok pesantren, tidak lepas semua rata-rata nek wis kumpul sak Kabupaten Bojonegoro utaminipun Kecamatan Balen mesti kanca-kancane nyampekno biyen medhene urutane ing Pilangsari. Alhamdulillah. Buktene sebab napa kula kok berani menyampaikan rata-rata kula sing menguasai mungkin teng Bojonegoro berbagai hal niku kula mangertos anggere kumpul lho kok bateh kuwi meneh. Berkumpul bateh kuwi meneh. Berarti wong sing berpegang teguh karo agama berarti termasuk eneng urut-urutane sateruse termasuk para masyayikh kita. Alhamdulillah. Lah, hal-hal kados niku wonten perubahan-perubahan. Napa to kita niku saged memperjuangkan meneruskan seperti ini para masyayikh kita. Ben niku sing berat. Bani wasan ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Ayo ati padha nyuwun pangapurane Allah. Ayo agake nyuwun swargane Allah kembalilah. Zaman akhir ini kata sangat pilih kelolaan panjenengan sami ternyata kata sing dolimi napa ingkang dados mungkin tinggalane mbah-mbah kita. Kata sing dolimi napa ingkang dados mungkin harapan perjuangan mbah-mbah kita.
Padahal itu disampaikan tentang kitab-kitab noten niku ingkang sampun diulangake mbah-mbah kita. Biyen niku namung kitab dunia tapi bisa baca kitab. Kitabnya hanya bidayah tapi mampu untuk mengendalikan hawa nafsu. Tapi samangke kitab ing pondok mantuk dimuat becak, dimuat mobil gak amat. Tapi ternyata gak mampu seperti tiang siang-siang. Hanya jurumiyah priti mampu baca kitab. Bisa mengamalkan buat hari-hari. Tapi samangke no kata sangat kados mekaten. Mungkin turun-turunanipun para masyayikh kita. Karena apa? Situasi zaman sampun kados mekaten menika. Perlu sangat wasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Kita sadar ada samawat wal ard termasuk ambane swarga mengguni langit wal bumi sitok-tok uiddat lil muttaqin. Alhamdulillah disampaikan tiap Jumat ittaqullah dan sebagainya. Mestinya ini harus sudah diwujudkan yang sebesar mungkin. Hadirin wal hadirat ingkang kula hormati, adanya pertemuan halal bihalal disatukan. Kalau seandainya kula tahu kados mekaten, keluarga saya hubungi penuh. Kan sudah 4 kali kula nembe ngertos pindah niki dadi gak masuk. Terus anak biyen sering tenggen kula sampean pokoke karo abah dipen ngisi teng mriko. Kula bisa didek pokoknya ngaji ning Pilang Sari kula niku mikir kula niku. Mergo wonge ahli-ahli kitab tok. Wonge tawadhu berakhlak karimah. Untuk berpikir napa malih wonten ngajinipun Habib Ali ngapunten kathah niki. Tapi karena kehendakipun keluarga apapun nanti yang terjadi tetap saya sampaikan. Moga-moga nanti saya sampaikan, saya ceritakan dengan keluarga. Karena sering sekali tentang keluarga suara dan sebagainya, sering pula diundang dan sebagainya, akhirnya digaduh nih roto-roto semuanya keluarga dari sini. Akan saya sampaikan nanti ke depannya, nanti kalau bisa semeriah mungkin dari keluarga untuk kumpul. Kalau kita disampaikan gak lepas orang Pilang Sari ini semua dulunya satu keluarga. Hal semacam itu mungkin dadosaken granten pepeko kelolaan panjenengan sami perubahan zaman. Berbagai hal kendakipun adapun biyen kafidah Quran kata saking Pilang Sari. Saya ikuti jejaknya dari keluarga Kenep, dari keluarga Kunci. Alhamdulillah niru saking keluarga Pilang Sari. Rata-rata putra putri pun teng pondok pesantren. Alhamdulillah niru puluhan tahun sampai ikut dengan apa yang mungkin sesuai dengan zaman sampai S1 dan S2. Saya terima kasih dengan Pak Abdul Sahad dulunya ngajar di sana bersama-sama kali kulo, akhirnya juga masyarakat desa kulo sampai saat makin banyak anak-anak yang di pondok pesantren karena kebersamaan. Karena ada deretan dari Pilang Sari, akhirnya anak-anak keluarga kita dari Pilang Sari berbagai kata sangat tinggal mondok pesantren. Alhamdulillah, yugo-yugo pulau niku dari akhir sebab ini darah yang mengalir untuk arah ke situ. Klaten teng pondok ngantos puluhan tahun sampai ngantos sama jadi S2. Alhamdulillah, ingkang bajeng, ingkang nomor kali ini termasuk di terjadi Yai Bukin sampai semester 3 kali ngapati Al-Quran. Sebab nopo karena enten dorongan saking termasuk warga Pilang Sari mereka. Tapi kesulitanipun, keegoisanipun kula jenengan sami dari keluarga jarang bisa disatukan. Biar kula inggal-inggalan tengkenek sering sangat kula teng Pilang Sari diduduhne kalian mbah kula termasuk mbah saking keluarga ibu tua istri kula menika. Mbah Patonah niku keluarga matur ing Pilang Sari sering kalih doe sering kemriki samangke alasannya pun ribet kata penggawean jarang-jarang bertemu. Saya silaturahim 1 tahun saja sulit untuk ditemukan. Hal semacam ini ada sebagian untuk ingin
reuni keluarga dan sebagainya ingin dipertemukan, tapi ternyata sampai sekarang dari sakit sambung itu dari Jombok, dari Gaklu pun matur, tapi ternyata dari sakit menyatukan. Berarti termasuk kita niki kathah karena keegoisan kita, rumangsa bener dhewe, rumangsa apik dhewe dan sebagainya, akhirnya sulit dibanding mbah-mbah kita. Biyen mbah teng mriki niku nek tenggen kula seneng banget, kula ikut di teng mriki, tapi ternyata sama menika sampun bijak. Lah niku sebab kesalahan kita, keegoisan kita. Berarti termasuk kita niki golongane wong sing kebangetan, wong sing dolim. Nek mengingat dawuhipun Allah, ala laknatullah ala zalimin. Eling laknate bisa Allah kanggo wong kebangetan. Padahal mesti sejarah seperti itu, kita ini mestinya kan kudu ingat, tapi ternyata kebangetan. Tadi disampaikan kali bulik kali Pak Lek, lah keluarga mboten derek mboten saged jawab kula. Ternyata namung alasan kula niku doe kenep niku grah wonten kemawon. Mosok segera satu keluarga rong truk kok gak iso mangkat, berarti wong kebangetan. Salah besar. Termasuk Imam Anas bin Malik dawuhake dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adzulmun salasatun, wong sekebangetan niku tingkatan ada 3. Fadzulmun la yaghfirullah, fadzulmun yaghfirullah, fadzulmun la yatrukuhu. Dolim itu dibagi ada 3. Wong sing kebangetan kok ana 3. Ini sing dolim sing ora oleh pangapurane Allah, termasuk adulmun la yaghfirullah asyirkun billah. Alhamdulillah mungkin dari keluarga kita karena ilmu agama yang kukuh yang dibuat untuk pedoman, insya Allah keluarga kita ini gak lepas dari pendidikannya roto-roto teng MI, teng sanawiyah, aliyah, pondok pesantren. Insya Allah kaidah yang seperti itu ditanamkan dalam keluarga itu. Yang kedua, wadzulmun yaghfirullah, kebangetan kita datang kersanipun Allah. Mestinya Allah menyayangi kita. Fadzulmun ibad min rabbihim, oleh ngak dolimi kawula nyang pengirani. Termasuk kula njenengan sami hidup ini tidak punya apa-apa, diberikan apa-apa, apa yang kita inginkan insya Allah dicukupi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi termasuk kita tasih kebangetan. Mulane masjid itu gak dibangun gede-gede, mau dibangun gede, sing jamaah yo kok wong wae. Lamun ndak gede, nek ketok wong wae. Jadi kebangetan kita kan seperti itu. Nikmat kula niku heran. Masjid mushola dibangun yang semegah itu, tapi ternyata orang-orang yang ibadah ya hanya itu saja. Jadi dosa kula panjenengan sami yang Allah diampuni selagi kula panjenengan sami, yang ngapurnya Allah sayang datang kita memberikan kesempatan, sebab Allah paling rahmat, Allah jembar pangapurane. Satu hari satu malam ada salat 5 waktu. Nek pancen kok gak lolos kebangetan, disusul nek 1 minggu ada Jumat. Tapi ngoten niku nek kanggo masyarakat Tunjungan jawabane ndelok wong. Jemah iki kok saiki wis jemah. Apa maneh nanti kok kelewatan ada bulan Ramadan. Bulan Ramadan gak imbang, ngarepe bingung padha nek dawuh disampaikno para kiai diestokke lagi awale masjid musala bek mencep-mencep, tapi nggon akhire ternyata ya malah ndak. Amal kita diterima oleh Allah, berarti setelah itu ada kita gedit untuk beribadah. Ternyata wong yang sari, wong Tunjungan keluarga kita tidak bisa sesuai dengan harapan kita. Bakul capar itu tidak mempeng, pokok capare payu. Tapi bakul capar kok baru kok terus mati kleket, pokok capare. Berarti wong itu kurang mempeng, berarti termasuk rugi. Ya nek kula enet lho, waktu dal Ramadan wong swara Quran diwaca teng masjid dipenting boten kenging. Tapi bari poso tak umumno sarono blas gak wonten. Jamaah ngisa subuh rawat, tapi ternyata saiki yo kok utuh sing andan kiai, sing komat kiai,
sing ngimami kiai. Jawabane sing wong liwat nggone dimilahi. Nek tak angen-angen kok rono-rono nggon wong agama, gak agama ya kok padha wae. Mulane ya kok masjid sakmene wae nek pikir. Wa sallallahu Muhammad. Yaiku padahal Allah pangapurane jembar kesempatan, tapi ternyata kelolaan panjenengan sami masih mesti ini kula jenengan sami iki turune wong ahli swarga. Hari itu kayak kesempatan ngoten kita sing lolos. Dikandani aku cek enom benek tuwa aku pemempeng dimpulen tak pemempeng sing andel sapa. Pokok nom kok budal aku sebenarnya wis tuwa apa karo tekenan budal masjid terang andel. Ketendangane titik gak ambruk gitu. Tapi sembuyane asabah layak ibu kodra ila suyuh. Mergo wong nang ora juntote proyek wis ben arane wis tuwa lagi. Wis tuwa jawabane awak mele sing budal ning masjid awak wis adem kabeh nek wektu non dikandani jeneng aku sepen nek wis tuwa mempeng kok bliduk kok terus dolim kok terus walaupun pangapurane Gusti Allah jembar tapi kita sulit untuk melakukan. Ingkang nomor 3 adzulmun layat ruku fadumul ibad mimbadim batu. Oleh ngali ngoyo kita sing ora ditinggal pangeran selagi termasuk dolime kawula setengahnya setengah ila kesalahan menungso karo menungso. Mane ada ning halal dikumpulkan satu desa. Wonten nilai sebabnya napa niku dening pangapunten pangeran kecuali pangapurane sampeyan niku sampun dipun ikhlaske, sampun dipun sepuro. Ya kula jenengan sami jajal. Iya napa-napa ngoten niku boten dolime kok. Saya pikir bar kita lakukan pinginane gak ya bar. Nggih kula bar pilkades jabune 3. Pinginane bar pilihan presiden terus pilihan legislatif. Gitu ya wong mriki nggih ngoten nggih. Salke dapil 2 padha karo buyungan padha karo melok Pilangsari. Ketika wong kuwi sak omah kok enenge loro. Tapi caleg 8 mlebu kabeh ditompo kabeh. Duweke wong ngekeki 50 ditompo kabeh. Padahal sing dicoblos wong berarti sing nemu gak dolim. Ya nek wong edek ini mbok jali sepuro nek urung prosese urung beres kali Allah tasih dipending selagi sampean derek asal pangapurane wong sing mbok dolim niku. Angen-angen lah apa tuh yang iki. Tapi wong saiki yo ngeklek diri rezekiku. Ku yo wong Pilangsari derek. Wong Pilangsari. Wong sak omah loro kok mlebu caleg 4 lho jajal. Sing loro dibiduki nek wong 6 sing dibiduki wong 4. Lah kuwi caleg kisah DPR RI nek dine goleki. Ya wis ben prosese padha mlebu mesti ana janjine kali jenengan. Kula paringi niki jenengan yo mriki yo ganggih. Pikir to niku. Dari kiai rawani ngendari niku to sinten sing ngendari. Rata-rata ngoten niku digawe biasa. Lagi kula niku wau pun pilihan wingi niku ada yang 500, ada yang 300, ada yang 200. Saomah loro jago iki tompo kabeh. Keluargane ditompo kabeh. Dene bal kepala desa cek mendingan bari tidak sepuro atau edek dene wis adoh terus kaya napa. Tapi termasuk fadul munibad min ba'di ba'du. Lah termasuk layat ruku ora ditinggal pangeran kecuali niku dereng beres. Lah kula jenengan sami ngoten niku jajan to. Wong lanang karo wedok sak omah tok lak dolim to yo. Dolim Bu ya sampean Bu. Bu. Sampean dibujuk bojone mbok dolimi napa mboten? Allah sunantul sapa. Sampean iki termasuk sebenarnya apik dunya akhirat kuwi wasa jatuh latar di khofan finansial wa mali. Sampeyan apik dunya apik akhirat termasuk diwae wong wadon kok jumdarah perkara wadon kuwi wis ditukar bojone. Berarti sampean iku bisa jaga harga diri, jaga bondo sing dinakno bojone mesti ngoten. Tapi jadi duit nek wis dinakno sampean apa dadi karepe wong lanang apa butuh jaluk nang arah oleh. Mergo mlebu metune angel. Mulane nek wong lanang duit dingengel sadek mereka setuju. Setuju.
Mergo jagane rokok karo jagane kopi. Upama kok dilono sing wedok, lho nek ora beres ndi wong kuwi oleh-olehku dhewe. Wong sampeyan wis tak kei ora ngerah angel ora bleni. Itu wong wedok mulane nek mati ki ndolime kebangetan bareng duwe dinakno tukono kudu tukono klambi rakaran tumpuk-tumpuk nek lanang yo kok klambi hadiah terus. Kita seragam ya hadiah iki wae. Jadi kalau yang mencereng ini hadiah ke sekolah, hadiah ke masjid, ke kanca-kancane. Ya Allah, mun trimo, tapi nek wong wedok dolim, mulane akeh wong lanang mlebu swarga mergo luman. Wong lanang mlebu swarga perkara luman. Tapi wong termasuk sampeyan swarga kuwi gedung-gedung kuwi kamar-kamar dadi jero ketok jaba, jaba ketok jero dicalsi wong sing ahli waweh nang wong liya sing wong lanang. Lebih curi apa nih ora apa-apa nek didoli terus. Yo ora mbokane, yo ora anake, yo ora dulure ngatok wong jejer. Lah nek wong lanang sing mlebu swarga celik ngene. Tapi nek kon ngaji wong lanang rasa-rasen iku pembicarane ndang loro iki dia mesti ketemu. Bare sapan yo wong lanang. Nek wong wedok kuwi ngaji ki nek dine rutinan pengajian teng putri mawon mesti sergep ora apa. Tapi bar ngaji kelakuane toh iya ngomong masih tidak ngomong ngaji ini terus tapi mokong ini terus ibu itu terus dan ini sebetulnya memang bujumu sampai kudu jalur sepuluhnya bujumu lagi di sumber proses ini kok itu ngerangkul Pak sepurane ya Bapak aku sing ngentekno duwe apa-apa padahal sampean sing mergawe lamun gak iso nangis sampean ku nggombal sing dosa ya Allah Bapak sepurane ndang nangis lho ya gak apa-apa mboten aku nyuwun ikhlase ridane sing aku mboten ditukono war-war ngaten kiai sing didalil sing katok aku langsung didalil sing katok lho wong iso bojo-bojoan ngono ya cukup lambi 3 4 menit dek jadi duit dinaro dhek karek aku mati nek wis ngono semodel koyo ngene jenenge gak kebangetan kok ya kok didalili ngono apa diseneni ngono dikandani ngono ngono jape gremeng terus jape koyo bar khotbah masjid satu diterusane maneh kletek aja lah sing duwe dalil jek lan kok ngono apa malah sing ora didalil gak malah nemu apa malah nek padha-padha pintere angel lah dinalili wa sallallahu Muhammad tapi alhamdulillah nek yuk salumar aman akabah nek kita sing kumpul iki muga-muga yo mung lo imami ya sing kusuk sing gak usuk pojokan lah karo ngantuk muga-muga oleh berkat Allahumma maksud oleh barokah mbok guru-guru Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang Allah hormati mulane Allah taala dawuh alladzina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhibina al faidha wal afina 'anil nas innallaha yuhibbul muhsinin. Yang kata nyinfakake baik waktu bunga waktu susah. Dan waktu susah kok nyinfakake sesuatu napa ya duwe iki to mesem ya mesem to. Bakadimina baik sing iso ngempet kemarang lagu sing wangel iki. Dene kiai ora iso. Jane umpama wong seneng-seneng iki yo iso mawon. Wong kiai iki nemat mulane insyaallah pemokok kula rabi keluargane tiyang Pilang Sari niki dikenep niku yo jane yo tukaran karo bojo. Tapi lamun purih tampet. Jane yo tukaran tapi gak tau purih 30 tahun perkara tampet. Mergo nek Pak sing tak ngerteni kan sematan aja wong sing iso ngempet selamat. Masa nek kiai kok pura-pura yo isin mulai tampet. Lah Pak Yai purih diisin yo tampet. Jadi sampai 30 tahun agak tau purih perkara tampet mah. Wong sing iso ngempet iso salah. Lah mulane sampean kan ora slamet perkara gak iso kudu tukaran, kudu ngraus, kudu ngrasani, dene kiai dirasani iki wis wajar tapi. Wong kiai iki kudu tangguh. Bacaan teko sik dungaren kok lenger. Nek teko mbok guri kiai kok pentil jemberi wong. Angger mangkat kok gari terus wira-wira jare kudu njoto sampe pres iso tapi cuma tampet. Wong kan ra iso ngempet timbang dirasani ngono ora mangkat. Lan ngoten pun wong ngono. Lah nek kiai kan tetep budal. Mangkat tapi nek ngono yo ra pena. Tapi insyaallah niku nek saged ngempet
Slamet lah wong mulane nek obo tukaran obo kuwi ra dipikir ndang tak brolo ndang rumangsane ku beres tapi ternyata malah babrak ngoten. Ya alhamdulillah. Gak masuk sampean tak ngerti wonten mriku dipindang. Kae samangke mboten nate kurik bojo kula nggih mboten perkara tampet niku wae. Nggih. Bakal diminal khaitu. Lan iso ngumpet kemana? Wal afina aninas. Lan kita memberikan maaf datang sesama-sesama. Nek asline kula lan panjenengan sangga dina nas insyaallah sawa menungso munggo ya Allah ku padha. Terus mulya itu tergantung oleh takwa kita dhateng Gusti. Mulane wong sing cilik-cilik ora sah cilik ati. Biyen kula mulane ketut teng mriki ngeten iki sebab kula niku andil termasuk. Kula nek teng junjungan mriku biyen niku masjid mawon boten gadah. Pak Sahat mangertos Abdul Sahat niku. Itu termasuk masjid boten gadah musala setunggal tok. Samangke alhamdulillah masjidnya ya wis rada ngumpul mriki lah. Tingkat 2 niku pun nggih lemah 50 meter sudah habis karek ngajengan tok. Musala ada 15, pondok pesantren sampun wonten alhamdulillah. Biyen niku yo blas. Wong niku saged mimpin tahlil niku kula mengandhap sing mengaji sak dhuwur niku mboten saged karena napa nol jedok. Tapi telateni sepuh-sepuh sami kula ngaji alhamdulillah. Nah niku sebabnya ngoten niku. Ya. Mulane kula lan panjenengan sami berbagai monggo saling memaafkan. Ngoten Bapak Ibu nggih. Minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin. Kula nek ngertos ngeten jae tak hubungi keluarga sedaya insyaallah. Cuma wis kadung kebentel kula niku wau matur ngoten. Sepunane paling sinten Quran bibi kula wau ngeten-ngeten yo nyatane bu kula gerah atau mal sepuh boten saged dherekake mriki sakit kula dene alasan sedosipun nggih perkara boten saged ketong mriki sedaya kanten gak maksud pandi kula ibu sabar sok boten nate ngomong-ngomong proyek dadak niki wau gak pinten dino dinten iki terus nggih ngoten mawon. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah itu suka pada orang-orang yang baik. Alhamdulillah. Pertemuan yang baik ini, kumpul orang yang baik-baik ini, muga-muga istiqomah Allahumma saged melampah ngatos yaumil qiyamah Allahumma saling memaafkan minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin ngoten Bapak Ibu nggih. Adalah nek ngoten niku kula lan panjenengan sawi padha sadar. Karena kehidupan ini nanti setelah kita hidup ning donya ora patek suwe to Bapak Ibu nggih. Nek tak angen-angen kula niku nggih kali Pak Libas ya sepuh Pak Libas, Pak Lisan ya sepuh Pak Lisan. Ternyata usia kula pun 56. Ngene iki sak bukno niku ya rono loro jenenge wis remuk ya. Lah nek model ngono kuwi brengosku mengi urung soklat saya tak pedhi mesin putih yo bali soklat neh berarti aku sedher kasundang mati. Mulane nek wis rumangsa awake loro kabeh kuwi ndang sadar ayo padha siap-siap mergo ndang ape mati. Dan saat mati monggo kula panjenengan sami diudari. Mergo supaya tetep apa yang menjadikan perbuatan kita dilandrat dikisap dening Gusti Allah. Dilandrat dikisap dening Gusti Allah. Dipun kanjeng Nabi kang kula mangertosi salah suman ku nabi kasaballahu kisaban yasira wa tadkhulul jannata bi rahmatihi. Nek telung perkara nek pancen kita kanthi telung perkara niki berpegang teguh dengan 3 hal ini kasaballahu kisaban yasira mongko iku wong bakal dikisap lan enteng bakal dilebokno swarga kelawan oleh rahmat Gusti Allah. Sepindah tu'ti liman haramaka memberikan sesuatu datang tiang ingkang boten pernah memberikan datang kita. Saiki wong biyungan, wong pilang sari pinter-pinter ngoten niku terus ilang sing model kaya ngene. Biyen umpama kok tak engeke kok kula tak enget ngono wewe ning gori mbahmu ngono ngoten niku tasih wonten samangke niku pun boten wonten. Kok bar wewe niku wis diarep-arep. Mosok gawe eling yo denane koyo batak terliwak pitik sabar. Saiki kok gak dibales kok kebanget wong tuwa diparingi ditutno saiki. Iya niku ngoten-ngoten niku tasih padha wae nggone Mbah Lampu ngoten memberikan sesuatu mikir yatim piatu nggih janda-janda sing sepuh ngoten niku ngaten. Samangke niku rata-rata niku agak pengen notok wis ditulis. Agak pengen notok wis ditulis.
gulone 5 kilo. Upama supir balikno dibalikno 3 kilo. Lah iya kok kebangetan yo tapi pirang dino lho 5 kilo kok dibalikno 3 kilo. Dadi sing model ngoten niku pun ilang sama niku. Padahal wong biyen bodho dalile ra pati paham tapi ngoten niku digunakake samangke menika sampun ngoten menika. Ya nek upama alhamdulillah yatim piatu ngoten niku tapi yo aneh-aneh. Ada kepentingan apa pilihan murah yatim piatu digoleki tapi ujung-ujungnya minta imbalan ngene terus mbokane sing jek pakane sing jek ngoten niku diharapno rata-rata pun kados mekaten dari model kaya iki donya iki wis tuwek nek kados mekaten lah nek pengen sampeyan entuk tiliman karomaka nek memberikan sesuatu wis lah mboten kita niku ingin kembalinya insyaallah kados mekaten niku termasuk kasabullah hisaban yasira wa tadkhulul jannata birahmati. Tapi ya sulit tuh rata-rata kalau tidak sami mengharapkan. Tapi ya junjungan antara Pak Yatim termasuk Pak Abdul Sahad akan sarang-sarang sama ke yatim piatu ngoten nggih bikin yatim muharram alhamdulillah. Tapi aku sing mesakno mati nek rondo tua ya dipikir do ketika iki bilang mesakno. Lah dunya to dudu kene wis upama kok bojone mati dan wis tuwek ora patek kopen ping ngesak lho kok gak nek sing mikir dudu ya aku ya. Itu tak usul pemerintah kono Pak Lurah iki duduan kok ora. Dudu-dudu tuwek durusi kono piye aku mati mikir ya. Nek rondo ngono cek pinter cah ngramot apa dudu tuwek nang ringkuk niku dienakno wong yo moh, dititip kowe yo moh. Lha kok gak nek solusi ya nek rondo janda-janda selansian kok padha diteri nek tenggen kula iki malah gabahe tumpuk-tumpuk masih iki kaya griyem-yem lho nggih. Nek masih sugih malah utang ning kono piye malah. Nek wong kono lho wong kene paling yo padha nggih. Rasulullah Muhammad. Ikan nomor kali batak furiman dolamaka. Supir kisahnya enteng jadi kisah kelawan yang kali Gusti Allah berbono swarga kelawan oleh rahmat Allah termasuk batak furiman dolamaka memberi maaf datang jangan selalu berbuat dolim datang kita. Nek kita dieleki pemokok kita umpama sing didolimi kok kita sing dolimi moro nyapa mboten kita sing didolimi malah kita memberi maaf dulu. Mergo sumber abote ning nggone hadapane Gusti Allah. Nek sampean dindo wong dirasani wong ngoten iki ndak nek perlu sampean ndang ade dhuwit eketan dile amplop. Ngayu iya nek dhuwit 50 denane aku mbok terus ya. Nek menawa sampean butuh nek rasane aku ya sepurane sik gak 50 cuma tak tambahin 50 dulu. Nek sampean jek maksa mendoa aku tak pasar Sedojo tak teko Pelaban. Progresek ya. Yo nek terus apa-apa ya. Mbak Furiman dolamaka memberi maaf datang tiang kau selalu berbuat dolim datang kita. Iya, nyontoh swarga kok gak angel. Swarga ya angel. Gitu. Ingkang nomor 3 watasiru liman kota akal. Nyambung datang tiang ingkang selalu nyatu datang kita. Tapi ngoten niku kalau sampai ke masyarakat dunia yang jape ngeten. Ya Pak Yai. Aku wis jaluk 10 ping 4 nopong 5. Lah pira disauri. Ngono ki terus piye timbang yo melok rata kok pisan. Jadi malah rata kok pisan yo kotil mbak maktul finar wong gocon-goconan itu sing bener. Tapi tetep salah. Kotil mbak maktul finar. Jadi wong gocon-goconan itu ra bener kabeh ngoten. Ya aku terus jawabane piye wong takok ping 4 ping 5 gak dijawab. Sampane esuk tasik sarapan yo. Tasik Pak ya sampai tasik sarapan yo ra bosen sarapan, yo ra bosen njaluk sepuran dah. Ya kon ngono terus duku-duku. Lah sampe nek di sepuro ya terus jaluk. Nek pengen sampe kisah penteng dibon swarga sebab oleh rahmat Gusti Allah. Lah sumber-sumber keelekan yang terjadi kagem kula lan panjenengan sami sebab rata-rata keegoisan kita lan kula panjenengan sami kedengkian kita lan mungkin kesombongan kita. Innal ummahatil khotoya salasun sumber keelekan kana 3 hal termasuk al-ibru. Lha kene makro dengan sami asline wong yo padha bakale balike yo padha tapi nek kemlinting yo dia. Nggih. Padha bakale balike padha ora bakal unggul terus dadi plastik nang sampean dolen sebejolak nang arah payu. Bibit unggul rane wong muku. Sampai dibalikno tetep kula jeneng sami yo durung hidup tapi ngoten niku yo kula boten kula jeneng sami boten sadar
Isuk ben wong sugih dipakati dhuwur nek mati dilek dhuwur. Nongko sik ora tumune aku. Ya durung kita ki ngoten iki yo kepelinti ekek ngono. Gitu. Al-kibru sumber termasuk pelajaran sami sumber kelat sebab kesombongan kita. Padahal sifat sombong sing pantes namung Gusti. Angger ngerti wong cilik, ngerti wong ora gadhek ngoten iku nandhakne kita kesombong. Dan melani katanya kita pikir ya. Bisa ngaji rada ngene iki nek mati. Biyen dukun-dukun ngene palet-palet saya mboten nate lho. Mungkin nek pomo palet yang ndo aku paling yo pantes. Ya ini saking Kiai Nur Hamid sombong niku koyo pantes. Tak pikir kok tentu kok kepelintimen tak pikir. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Padahal Allah gak seneng karo wong sing kepelinti, Gusti Allah gak seneng karo wong sing sombong. Mergo sing patut sombong niku namung Allah Subhanahu wa taala. Enggal nomor kalih al-hasad. Sifat dengki, sifat iri. Gede tanggane oleh nikmat kok gak moro ning nggonku ya kuwi ketone iri. Lah wong sing model koyo ngono akeh mbok akeh boten kaprah niku. Mbok pinter ngaji ya iri. Iki kok anake ngene ya iri. Tunggale tanggane oleh mantu iki delok ya apa tapi bali alhamdulillah kok cuma oleh mantu kok pinter men ngono. Ya lah digawani lemari, digawani bayang dipan, digawani meja, digawani ya Allah. Mungkin melengak yo dek yo muni. Meromos. Ini mendung kudu yo. Iki padahal iri mengko piye terus melengak kok. Jane yo ora apa-apa tapi mantune meromos. Ini mendung kudu yo. Lha nek wis petuk penyakit model kaya iki disuntikno yo ora mari, disuwuk yo ora mempan. Betul dapatno yo angel petuk penyakit sing ngono kuwi. Al-hasad takul hasanat kama takul al-hatab. Mergo dengki man kaapian sampeyan kono kosong sampeyan mboten nggawa apa-apa. Sampeyan kudu nyauri ya tentiangkan kita dengkeni. Dengki iri tanggane di tangan kudung yo pranggumen, kudung tangan ya. Opat kopi ngono nggih. Nek wong lanang iki gak enek. Wong lanang ki apian ora iri, kudune yo padha abange mergo. Wong lanang kudune yo padha abange, klambine padha hadiahe dadi ora patah iri nang wong lanang. Nek wong lanang mah apian kok lumane yo oleh jajan wong lanang. Rokok utangan iki dinakno wong. Lah ini kan rokok kok glene uta kok regane larang iki ditokno. Rokokane padha utangan. Enggak nek wong lanang, nek wong lanang reneng wedok nah yo. Wedok nggo pelit ora malah duwe ngono nek mati yo. Wah. Lah sing duwe wong lanang yo dhek sing ngatur tok nek dientek dhek dhewe. Ndang ngekek yo ora kaprah. Nah, waktu tak udah tobat ya, yang tobat bu ya, apa seneng ngaji tapi utuh kelakuannya ya. Ya dan ngaji tak putih-putih muslimatan sahabatan Bojonegoro proses didan mesti sing tertekan ribuan ibu-ibu. Yoi. Ya tapi lagi makan itu truk nih, kau naik keri, lu memang apa nih gue gimana? Lalu lagi makan atau nyekeli truk di bawah waktu naik keri, dan kok anda melok naik apa? Aku yo gitu. Astagfirullah. Masalah ala Muhammad al-hasad sifat dengki, sifat iri. Nek oleh tanggane oleh nikmat kok nikmat kok gak ning nggonku jenenge iri tanggane diu, iri tipiana, tanggane diu bupet ngono iki delok yo piye no. Rambun oleh anake kirimane anake. Lah si anake si kiriman piye to? Lho motor tekanyane utangan dekane kok beres terus didol terus mek anyar neh ya ilahi Allah. Si kelakuan mungkin berdilangi dulu. Iri lu dulu, nggak tahu deh. Itakul hasanat, mangan keapian jenengan telah sumben. Lah padahal yang kau iri ini sampai oleh sepurane sumben orang beres nggak usah Gusti. Gusti Allah. Enggak nomor 3 wakil sulubo. Boleh seneng karo urusan dunia kita rakus. Boleh seneng karo urusan dunia kebacuti rakus. Tepat segala opo-opo bablas nih kok. Mulane yo nek seneng donya tapi aja kliwat. Nek bondo dititipake kita ora apa-apa tapi gunakno sesukane dadi anak Islam kita. Nek perlu pinginane untuk poso dudukno. Nek pinginane kula ngaji yo ayo dudukno duweke. Ya yo di 5 juta, 6 juta batoman Jumatan 3 juta, 4 juta terus dudukno. Iki kesempatan dikira-kira bisa Allah. Terkening yo Pak Yai kula kirim 10 juta tasik ke Mekah. Pak Yai kula kirim 5 juta ke Kalimantan. Hingga alhamdulillah belum ada di berapa bulan ini pun asal 100 lebih benar. Maka udah no kamu sampean ojo kok putune mbok pikir adoh men putune sampean.
Kok ora ngaji putu ra jamaah, putu ra melok tahlilan, putu sampeyan sampeyan diputu karo putune ning kono kok intak-intik lah awake sampean gak betul-betul kok putu tok ya. Ya ngoten, jadi sampeyan ditulik rasa mbok pikir urusane Gusti Allah, sing penting sampeyan iku kanggo sampeyan piyambak kudu persiapno. Mestine masjid iki karo omahe wong-wong sing tak liwati yo apik-apik kabeh. Yo, tapi sendiri yo sampai kaya gini. Ini gue ciro telur terus apa gitu kita sampai ngoten tapi yo di wow mendari yo gimana jamaah maghrib itu ada separuh tapi gurunya yo nah sekarang isa kalau naik kayak 30% kemudian sekarang subuh kayak salari yo watuk tok bisa itu kayak orang tua antok ya watuk tok kayak Masya Allah bilang saya yo waduh semua sampai wong agama niku cuma aku ya pengen ndosukan perkara nggon guru-guruku ya sesepuh kula ngaten nggih muga-muga kula jenengan termasuk deretan niku nek seneng donya monggo tapi aja liwat lali sing duwe kok kita kudu eling sing duwe sing gawe donya kok salat subuh sik jamaah sik kaget lha wong kuwi mati diketno wong esuk ora tangi terus langsung ngetokno wedhuse, ngetokno apa Daud tali sing digonyak ana tali Daud kuwi. Ya apa digo kendat to piye piye. Mbok elek sing kae ayo salat jamaah, salat bareng-bareng ditincang pangeran dhisik tadoru, dipinyang pangeran lagi eling sing dititipno. Eling paringi pangeran dirahmat sing apik ora kok sing ngekeki gak diliki dhisik mulane kudu ditites perkara kuwi. Mulane ngene matinya nih. Ya Allah wis wayahe panen pari matuk dulu saya garing dinggo garing kebersan loro sakono gak panen sing irigasi rada luwung mulane banyu gak teko dilaksani perkara kono di desa sek enek 100 desa ya biasa sing pinggir-pinggir irigasi sing adoh yo mboten gak panen ngene ku mati wonge jane disayang pengiran teko pojokan kan wis butuh tenan entek digulbono sawah pusake yang seneng dunya ngono ki sambat ya no ini dosa koyo astagfirullah la ilaha illallah dinane tak mbok kabeh sak ora panen ya Allah padahal malaikat sing pinggir ini mumbruk dosamu ya malaikat sing pinggir dosamu tapi asline kita sayang pengiran kula nili sawah kula sing rada adoh niku mboten panpat tandur tak rupat rakaran dan tak tiliki dadak koyo didramason aku niki tak tiliki alhamdulillah rasa arep aku terus balik neh mulai jadi pikir kamu gak dipikir podo apa to kok ngeluh ya sampe kamu tili alhamdulillah Bu wis iso garing aku ya ngono. Lah rumahe kok garing ya pokok dipaingan suntuk terus rawuh aku ya ngono. Mulai ngoten niku ya biasa karo biyen-biyen. Lah kuwi sing kira-kira gak ilmune kuat gak terus ledes nyalahno Gusti. Dosa apa salahku apa padahal malaikat bikin mumbruk kowe. Mergo kumandan pas Daud ya sampean gak melok jembar. Sing tak tandur yo padha wae pas tandur ning nggon kayu ngrangkep ping 4 esuk awan sore sampe gak luhur gak ngasar sing tandur karo sing tempah padha wae nggih mergo sing tandur wong wedok jawabane prei sing tempah sing melok prei dadi padha bintune mosok wong 10 kok prei sing ndakno sing tempah muni prei iki lho ngono jadi ngono nang gawe guyon aku lha kok gak luhur to lek tak jamak gak ngerti to wong nek wong biyungan yang pantes dijamak ngono ora patok cetha ilmu lha wong pilang sari muni gak kebangetan dijamak kuwi urusane kaya apa mesti kan ngoten nggih Allah sallallahu Muhammad Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang kula hormati kesempatan baik urusan kita yang Allah monggo Allah paring jembar Allah paring anugerah paring kesempatan monggo wasallallahu alaihi rabbikum bajana kesempatan ndak akan terulang nek wis awak loro kabeh ayo padha siap-siap anggere dibukno kok rene loro niku saking remuke awak bintang siap-siap mergo sampeyan iki sedaya kasus sampai mati ayo padha disiapno rasa engke-engke wis model ngono ayo padha nyebut asmane Gusti nek jemaah nek jamaah ayo padha ngomong tapi ngono gak nek menjek engke wis tuwek engke niku piye berarti gak sadar nggih mulane kula panjenengan sami Bapak Ibu monggo saling enget-engetan mergo sedona agama lah perubahan saiki ya beda kok tak biyen ngene segala sing sepuh-sepuh sing guru-guru iki ya beda paling ya padha karo biyungan padha karo kenal kok padha wae
Tapi di sini tangga andalan tenang dilaksanain itu. Tapi karpe dari Masrul termasuk konco-konco mungkin keluarga dari para masyayikh kita muga-muga kita kompak Allahumma muga-muga selalu ini sambung ya Allahumma amin sesuai dengan harapan kita yuksar umat amanah kabah karena kita cinta yang perlu diragati supaya bareng-bareng digedeno muga-muga kita akan dikumpulkan dengan orang-orang yang kita cintai Allahumma amin dan kurang lebihnya mohon maaf setelah kegelapan karena kesalahan minal aidin wal faizin paling Allah mungkin dari keluarga Mbah Yusuf insya Allah kalau nyubi mungkin yang sangat ada pun bahwa maafik ila komitorik wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.